pinten kempong pragulo mangamba-amba udan jelas lan lesus sindung riwut magenturan Yono Marto mau deribu wujuding satu kewan iki ana wujude menungso nanging eloke kahanan ampiane ora ngambah lemah katon gatora sapa jeneng Pak bener wis isih karo aku nyotoke satria pepethingan ning ciptamu meneponco diamu nyatane iki bisa mas padake karo lan kowe bisa kandha yen to menungso katon gatora pancen bener aku sing tunggalas merentani ya wono marto kene yen kowe tambuh marang aku jim darat aku jim mambang aku jim dandang Gus aja mati tanpa aran kowe sapa yen kowe tambuh marang aku satya ing saptawarga Bratasena dasar para nyata Gus apa kok ora kuat pawarta dodol gata mangrumu papan gunungku kang mapan ana ing alas wisa kang mapan alas Wonomarta kene iki papan jenenge para Gandharwaku para sedulur-sedulur sumitraku kamangka wit-witan kang gedhe kok brungkati watu kang gedhe blungi karepmu apa kamangka kudu dadi papan jenenge para Gandharwa mbuh ora idem bakul iki dinakara babati alas merentani arep tak kumpul yakke ibu lan sedulur-sedulurku babuan opo yen nota eling aku kudu minggat bali saka pawan ngene ketimbang bali mung karyanan kene dulu papan dunmu kuwi bali nyang bangkamu bali ning alammu aja boro-boro karo Bratasena burung babati alas kono malah ilang nyawamu
Majnun mlebu tenging kono kowe sapa? Brahmasena. Ndara wujute satriyane kok mengengeh mengongoh krama sakarepku. Kowe sapa? Sing tunggalas mentani Wanamarta. Jim Susena yo dandun wacana. Jenenge tak kena elingake minggato Balya timbang ilang nyawamu. Ora watek. Brahmasena prajurit sadra mundur sejangkah. Yen ora dadi bakal ilang nyawamu iku.
sing kaya kowe ora kena ginawi becik kelakon mati ketaman aji pedhut mau iso ora lumpuh tau bewuyuhmu. Isih tinar buka lawange tobat kanggo kowe. Yen kowe kena tak iman ajian pedhut mawa wisa bakal tak jabut karben kowe bisa mulih nyang dhakamu. Wah, edan iki opo iki? Nampek ning dadaku kaya dilolosi otot bayuku. Mripat ora ketanggung lawat. Kartu gelem bali apa ora? Lawat tak timbang aku bali ora pikantuk gawe. Lho tak entengke patiku kelakon mati ngetes ning Wonomarto.
Jlitik jam tangan ingkang kula damel niku wancinipun jam 3 kurang 10 menit. Petruk metu lho. Wah, sanes. Rumah saya kok brubut-brubut nek mara. Wancine petrukan ya suka parisuka ki ya penting. Pancen sing jenenge kahanan, sing jenenge kabudayan. Ora yo mung kabudayan wae. Apa wae sing melu ombyake jaman manut ilining kahanan, ombyake jaman mesti tetepe bakal maju. Ya pancen kahanan iki dina rada sawetara glandang. Mergo wancine intermezzo kahanan saiki pancen dituntut rada dawa. Apa meneh bab perkara limbukan. Nggih mboten napa-napa bakunipun menawi kula rehne kula sampun dipun sumpah kali Sumardi Bapak, tetepipun nadyan tetembangane dawa akeh, tetepe lakon nggih kedah dipun gondeli. Mila nggih dodok seleng perkara rehne wayang niku tontonan sing ediluhung. Dadi tontonan sing ediluhung iku aja oleh mayang oleh mirsani gur karipan tok mung turu utawa ngantuk aja. Dadi predikat nyandang gelar ediluhung kuwi sak rampunge paripurnane nonton wayang ana oleh-oleh. Oh, jebul lakon babat Wonomarto ki kaya ngene. Oh, jebul lakon Bima Suci ki kaya ngono kae. Dadi inti sarine lakon menyampaikan pesan moral, nilai-nilai kabecikan, ajaran kabecikan tumrap kang wis ditinggal dening para empu Jawa-Jawa kang minulya biyen. Wah, nggih nggih Pak, pun tetep badhe kula dherekaken ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami lho. Wah, ngaturaken gunging panuwun manjataken rasa syukur dene menapa tasih dipun paringi nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged sowan ngadhep pakliran mapan wonten ing Kelurahan Tunggul Mulung ing Kota Malang, Kecamatan Lowok Waru. Wah, sembah nuwun. Sura kepengker kula dipun timbali, kula nyengkuyung kaliyan sedulur-sedulur sangga laras ten ler mriku ning nganggo gagrag cara Malangan. Jebul nampi kanugrahan kula saged ngadhep pakliran malih mapan wonten lapangan voli Tunggul Mulung mriki. Sembah nuwun. Wong salmangsul sampun kula aturaken kula tekun kekadangan sederekan seduluran kalian warga gong ing Tunggul Mulung niku mboten sedina rong dina. Sampun mataun-taun menapa malih kaliyan Bose Cipta Rasa nika. Inggihipun Mas Wahyu Adi ingkang kagungan PT WMS PT Wahyu Maju Sejahtera nika. Sanes-sanes kalian menapa malih kalih pepunden kula Mas Penet nika. Wah, jan sembah nuwun. Datang nganggun nggih sedulur sangga laras ugi warga masyarakat kang mapan enggak wonten ing Tunggul Mulung mriki. Pesaban kula rumiyin niku inggih kula nuwita teng Bapak nggih mriki. Kocapa oneng penggalih kula pados hiburan mesti dolan kula dhateng Tunggul Mulung mriki ya. Moe kekadangan srawung liwat budaya kula saged tepang kalih Mas Wahyu warga masyarakat ing mriki. Datang ngantun kepunden kula ingkang winanting pakurmatan inggih menika Bapak Rendi Triyatmaja. Wah, sembah nuwun. Nah, jenenge diparing kapitayan kapercayan iki ya sak bisa-bisa ditindak ora ketang mrica kecut sak uni-unine nggih. Dalu menika ngempal kajang warga masyarakat anggenipun nderek mangayu bagya dinten kamardikan taun 2026 ingkang kaping 81 taun. Angkane 8 karo 1. Yen bungkung kumpule 9 niku angka sing paling gedhe tur menangan ing pengajap Nusantara enggal pulih kadidene wingi-wingi pulih ayom-ayom tentrem sumrambah warga masyarakat ing Kelurahan Tunggul Mulung. Saparipurnanipun ngawontenaken pahargyan mengeti dinten kamardikan pinaringono murah sandang pangan mulya sak turun-turunipun pinaringono ayom-ayom tentrem gemah lipah loh jinawi sedayanipun. Kula dongake sing nembe nandhang penandhang pacoban mugi enggal rampung penandhanipun satemah babar bagya mulya. Sing lali ben enggal padha eling karben kegugah
jarine sak bojo-bojane wong lali iki sedojo wong sing eling lan waspada ngoten nika. Sembah pun napa malih para kawula nem-neman sedulur-sedulur kula nom-noman Tunggul Wulung menika kedaripun bangga dados inggih menika Piyayi Tunggul Wulung utawi Mutahharah Tunggul Wulung nika sanes tanah gemen-gemen. Miturut sejarah ingkang sampun kula tampi, sejarahipun leluhur ingkang sampun dipun tinggal dening para simbah-simbah kedah dipun gethok tularaken. Dadi rehne panjenengan gesang wonten bumi Tunggul Wulung ya ayo melu hangrungkepi duweni rasa handar beni. Syukur-syukur ngerti marang adat asal mulane Tunggul Wulung. Aja meneh kok weruh. Nek ora weruh jelas ora melu duweni rasa handar beni utawa rasa memiliki. Dados wiwitipun nalika semanten Mpu Sendok nalika semanten peralihan saking tanah saking kiblat Ileng lajeng mlampah ngetan ngantos sasampunipun wonten ing negari Medang kauripan lajeng mapan wonten kauripan ingkang dumados saking kalih inggih menika Jenggala lan Dawa. Jenggala niku Kabupaten Malang sing sisih kidul, wondene Dawa niku ingkang katelah Kediri sakmenika. Dados Mbah Tunggul Wulung utawi ingkang babat ing bumi Tunggul Wulung menika rumiyin putra kinasih saking tlatah Kediri utawi Mamenang Kanjeng Eyang Sri Haji Jayabaya. Beliaunya menika kagungan putra cacah sekawan ingkang kembajeng utawi ingkang ajeng menika Mbah Eyang Tunggul Wulung, ingkang tiga menika pawestri inggih menika Eyang Pramesti, Mbah Sekararum ugi Mbah Eyang Dewi Sekartaji menika. Lajeng Eyang Pramesti kagungan putra Eyang Angleng Darma menika. Dados sejarah menika nggih kedah mekaten dipun lurusaken syukur bagi gelem nyuwun pirsa kaliyan para sesepuh kang matur wonten Tunggul Wulung ben aja nanti kelangan ngeng, aja nanti kelangan lacak, aja nanti kepaten obor, jas merah, aja nanti sekali-kali melupakan sejarah ngoten nika. Dadi kok umpama wonten Tunggul Wulung wonten kesenian ingkang berbau gagrag kulon, ya wis samestine wong leluhure asli Mbah Tunggul Wulung niku piyayi saka kulon, piyayi saka Pamenang ngaten. Jadi aja sok maido nek ora ngerti wajib takon. Aja kok memvonis hal-hal yang tidak diinginkan utawa hal yang kurang baik ngoten niku. Babune monggo kumpul ninggalaken cipta rasa budi lan karsanipun manunggal tetunggalan kaya dene wonten tetembungan wong yen to rukun niku agawe santosa cerah niku agawe bubrah. Monggo rukun manunggal dadi siji. Yen to rukun niku agawe santosa cerah niku agawe bubrah. Yen to rukun niku apa-apa sing abot dadine enteng. Sing ora iso dadine bisa merga ya rukun kok manunggal bersatu. Monggo dipun saling rukun, saling ngelingke samat sinamadan daya dinayan mong kinemong. Piwulang kados mekaten niku kina-kinanipun sampun wonten namung menungsanipun ingkang boten purun nyinau boten kersa belajar. Jaman boleh maju nanging bab perkara kabudayan adat adate wong Jawa kudu tetep diuri-uri. Timbang mundi-mundi budayane wong Mancapraja, mundi-mundi budayane dhewe. Ajine diri saka yanipun ngawontenaken pahargyan inggih menika nderek mangayu bagya dinten kamardikan lakon sing wis kelakon gadya pengilon sing ala aja nganti dibayani muga sing dilakoni luwih apik ngoten niku. Wah jan ling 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 ya tekarepku rumah saku ora kulonan ora etanane para esuk padha gendeng kabeh. Nek ya ora apa-apa aku iki malah demen nek panggung iki urip nek menengi malah aku ndak suka aku. Sembah nuwun nggih. Puji muga langgeng puji
Apa truk gong dalem asline lah. Wancine gara-gara nindakake suka parisuka. Wancine ngaturke tetembangan. Wah iya pancen sing jenenge tetembangan kabudayan sing jangkep iki tak kira saiki ya mung kari wayang kok. Ana seni krawitane drama. Banjur bab perkara alur cerita sak panunggale paling kompleks lah. Wah, nggih sembah nuwun. Nah, bakul nderek ndedonga ya terus ya sak paripurnane warga gong kang mapan ana ing Tunggul Wulung ngeningake mengeti dina kamardikan kabeh diparingana panjang yuswa bagas waras kuat lan slamet ayem tentrem pinaringana murah sandang pangan gampang gangsal rejekine iya kejabi apa kuwi kejaba kejawi saking menika dalu menika dipun sengkuyung kaliyan inggih menika Mas Wahyu Adi Putra ingkang kagungan PT WMS PT Wahyu Maju Sejahtera ugi ingkang minulya menika Bapak Aurit inggih ingkang kagungan PR Graha Karya Abadi ugi lonceng produk inggih menika rokok kretek kala wau Dio dil merah dil kuning dan trimo 35 wah mbah nuwun datangipun Pak Endi ugi ngaturaken inggih menika ingkang pijil saking PT BHS PT Bintang Harmoni Sejahtera sedaya usaha ingkang kula sebut ing ajeng kala wau pinaringana gampang gangsal lancar usahanipun lancar rezekinipun saya berkembang sukses tetep ngrembaka ing Nusantara Jaya selaminya amin mbah nuwun sembah nuwun nah sugeng kula dhateng pepunden sedaya ingkang mboten saged kula sebat setunggal bapa setunggal bapak kula sembah nuwun sanget ayo nah aku tak apa kuwi apa minangkani pamundhut mau ya terus sinom grandel sing kaprahe janjane nek ning buku ki sinom slobok ngono kae ha iya sing mundhut sapa ya dulurku tuwa no ya Mas Penet wah iya dinangkani memanismu kang jiwa monggo ingkang ngaturaken sinten kula nderek menika tasih lenggah cacah Widawati cacah enem ngantos para esuk para enjing iya monggo rumah saku neng ini kabeh nek padha padi ngono ya, Bro. Kabeh nek padha waras ngono. Ayo ora ngelingi wis tarine wingi piye lah. Mbok sing duwe dana ngono timbang tak rampok ngono iki. Aku yo mesake lho kuwi jane. Wah, syukur kok ya. Mbok ngono-ngono dolanan nang omah ngono cah. Tanggal 27 ki mbok melu ngono ndro mbok welaso karo aku karo Mas Rian. Wis Pak Bani ora iso. Umpamamun
kabar terus. Kabar apa kok? Jarine nek Mayang iki disusul karo mantane ngono jare iki malah geger. Tak kira iki nek ya apa kanca pengrawit apa piye tulisane kok apik. Dong itu teko bahasane kok ora pangling iki sastrane cakae ya. Oh, jan. Aku WA baikkan enten kanca pengrawit kan gitu. Mboten iku Mas, oh ya dudu nek ngono. Betul. Biasanya geger. Wah, Dari Jakarta. Oh iya, kembang kayak pripun? Mboten. Pelek kok si anu. Ibarat wong Ning lo ada dahar dimsum ning lo baru Pak. Dimsum kenapa ta wae Palembang? Mandek teng gulu ngoten lah. apa dipenggalih molak-maliknya lho. Wah boten. Aku penak-penak wong lah. ini keluar kayak cilik. Dia pakai klub dari kali. Gua melu sih tanpa ning madiane Enggak boleh kaya. Atur nuwun nggih kanca-kanca. Nguyoni kula malih guyu matur nuwun. Berusaha menghibur karo panjenengan to niku kaya. Gara-gara Napa? ibarat numpak perahu. Niku sampun kula aturaken menika sinom slobok utawi sinom grandel. Ayo. Lah dibablas apa to? Ayo. Ora apa-apa to dibablas nyang kepiling ngono. Ayo. Ya wis. Yo, sak jose.
empuk ki dadak ngayang rono-rono ki ora kongso ki apa. Wah, jan bola bali nek pancen kebisane iki dudu manungsa. Mas aku kok ngedapi-dapi sembah nuwun bangunipun tetepe jroning suka kudu elingan waspada dasaripun dalu menika kula mboten sanggup lakon dipun suwuni lelampahan nggih sembah nuwun bangunipun babaring carita kudu ditutukake ya Mas Gareng iya to ha dereng dedonga lan memuji ya terus saparipurna warga masyarakat kelurahan kang mapan ing Tunggul-Wulung saparipurnane ngenengake pahargyan mengeti dina kamardikan kabeh pinaringana slamet nyujeng ing sambikala dhateng kantun sponsoring sampun kula sebut ing ajeng 3 kala wau sedaya dipun paringi gampang gangsar lancar sukses tetep ngrembaka jaya ing Nusantara. Gilar-gilar semedi tengeng latar milang-mitang bima sepi oh gagak sadulita humel-humel Gus nyadung dawuh niki badhe tindak dhateng pundi kabare ingkang Rakandara Bratasena pikantuk wujudipun ganjaran nampi bumi merentani nggih Wonomarta lajeng pawartosipun kados pundi Kakang Semar kula Kakang Mas Bratasena nggone babati alas mertani durung pojo-pojo rampung wis ana sing ngura bodho kanggo gawe ngaten iya mula dene iki dereng tindak goleki syarat sarana waliyane Kakang Mas Bratasena ingkang katriwandan ketaman kemat kemayane Gandharwa satemah Kakang Mas Bratasena resa grawat oh ngaten iya monggo kula dereng kebawi ngati-ati ya Kakang monggo
papan kang sayekti lamun sira bakal lingo nyaketa kepara ngarasa iki dawuh kang dawuh saka Gusti Kang Maha Suci. Ora pati duga ngono sakwise alas merentani kalep bon wujude menungso jarene Bratasena pirangane Pandhawa banjur kena Satria bagus lumebu satenging kono tak tungkane laku tak jala sutra tapang kencana ora kepikat jo takut dosa. Wong tuwa lek gujak sak karepe dhewe. Lah kowe iki lho, wong gawate lakon kahanan kaya ngene kok mlaku kinting-kintak disambi teklak-tekluk. Upama dudu bapakku tak dol sak payu-payu. Gus. Ngandepmu. Ngopo? Ndara Permadi, Ndara Arjuna. Ndaramu ngopo? Wah, ora ngerti sangan marang Dilayi apa wujuding jala. Jala. Iya, Ndara Permadi dijala saka dhuwur nganti kaya iwak citul kae. Kakrokan. Oh, dadi Ndara Permadi dina iki ndaramu dijala sutra. Oh, aku ngerti sapa sing duwene ora wong siji kae dudu tak apa ngene dadak ngono. Aku yak-yakan kaya ora. Kelewat kleru karo nek sapa lah dadi wis malah rono-rono iki lho menungsane iki menungsane malah iki lho pawongane yen ora kena sing njala sutra Ndara Permadi mundur ora pangi wis kecekel brane perkara apa dianggep aku ora ngerti karo dapuranmu sak uriping langit sak lumahing bumi ora ana titah aja meneh kok titah sing duweni wujuding ajian jala sutra tapang kencana yen ora dapurmu ayo saiki jeneng apa kowe iki nodi apa pancen sengaja golek cintrakane Ndara Bapa Ndara momonganku karepmu ki apa aja sutak-sutuk mripatmu saiki gunem ana kowe omong kowe wani jala sutra tapang kencana karo Ndaraku Permadi duwe ewo apa karepmu apa apa manggep aku ora ngerti karo kowe kuwi Anggara Parta biyen nalika kowe durung nampa pakurmatan saka pikulun Bathara Indra kowe kuwi pakaryanmu njaga alas merentani jenengmu Wilawu
pilawuk ngono. Wah, jebul kowe to lho. Sing sapa? Lah sing pilawuk ngono. Sing nyalang batal kuwi. Sing malah nyalang batal. Kuwi gatal ono. Saiki arep apa? Wis ketekel undlane perkara. Wah, Yai, sing gedhe pangapuramu. Sing gedhe pangapuramu piye? Aku jadian wong neter. Neter apa neter? Tak teter kadidayane momongan. Wis, saiki aku njaluk ndaraku kok mabulih menyang aku. Enggak balekno dene iki. Yen to nganti kowe wani mbucikake bedol sak lembar hilang nyawamu. Ora diapa-apake saestu. Iya. Jelasno kronologine saiki piye? Wis saiki terdakwa. Kowe enggal klarifikasi. Kaya sama virale biyen. Wah, Kiai Semar nyadul duka. Piye? Raden Permadi wonten timbalan adawu sang adi penemban. Nyuwun mangapunten boten teges kula menika jarak kalih paduka nanging muhung paduka ingkang kula upadi. Sejatosipun kula nedya maringi tandha tresna dhateng paduka. Monggo paduka kula aturi nampi tandha tresna kula Raden. Menika tandha tresna kula wujudipun pusaka sepindhah dipun wastani sela tempuru. Guna kasantikane menawi paduka dipun reridu kaliyan wujudipun Gandharma paduka kula aturi nyawat sela tempuru. Tartamtu sadaya Gandharma nedya lumajar mangkono penemban inggih. Banjur kana wujuding kaya wujuding sada sang menika winastan oyot namunipun oyot Bayura. Menawi paduka kenging kemas kemayangipun Gandharma paduka nyabet mawi oyot Bayura. Tartamtu nedya pulih kekuatanipun mangkono sangat dipenemban inggih. Namung perlu kawuningan Raden sejatosipun Gandharma kewan menika boten badhe nggura gudha kanggo damel menawi boten dipun gura gudha ugi. Tuladanipun sawer menika nyatek banggel menika inggih amargi sawer menika kagiat pramila monggo Raden paduka kula aturi nampi pisungsung kula kinten ing benjang wonten dinanipun ngaturake gunging penuwun sang adi penemban inggih permaten daya-daya kula nyuwun pamit nedya ngawat-ngawati saking Anglang Dirgantara menawi wonten napa paduka kula aturi nyambat dhateng kula ngaturake gunging penuwun penemban Kiai Semar nyuwun pamit ngaturake gunging penuwun Anggara Parna. Paduka madosi napa kala wau pesthine Gusti kedah mekaten. Niki kadhet kangge sarana walunipun Ndara Bratasena kenging ketriwandan iya yen panjenengan derekno tindaku Bupati Papan Gunung Kakang Mas Brata. Monggo kula dherekaken Den.
mulas wuyung mulas sekar gandai orung angro rujit nolong linalitan bisa lali Kakang Mas Broto Senowa iki sapa kula ingkang rayipun permati kowe sumusul kawan kakangmu aku inggih Kakang Mas menapa dipun keparengan kula usadani kemat kemayan paduka yen pancen bisa usadana tambah ngono aku Jegen pusaka yok Bayura sigra dipun tamaken dipun usapaken teng badane Sang Bratasena Risaksana jare mangke waluya jati jati mah nirmala pulih kaya wingi Sang Bratasena padha saknalika Bratasena ketaman ajiku pedhut mawa wisa iki dina waras mulih kaya ngene wah bebayani iki dibaca ada diatur nang ngarsane Kakang Jen Yudhistira
ana tangis layung-layung tangise wong wedi mati Kedongono kuncen ana mung mati mangsa wurunga wong mati mangsa wurunga yo jagat dewa jagat pangestu woro ndak waspadake kaya Yayi Gandun sono kang lumaku hanggendring mapan ing praja Indra Parahasta akan Jin Yudhistira aja penak-kepenak lungguh ana ing kursi gading ing negara Indra Parahasta dina iki Wonomarta ketekan parang muka saka ngendi Dimas ora ana liya menungsa sing jenenge Bratasena yen ora kleru pawongan para Pandhawa mengko dhisik siadi apa ora eling marang ngendikane Wang Pikulun Bathara Indra Kalamunta pancen yen to yen disawang kanthi netra waloka sejatine iki wujuding alas gung lewang-lewung nanging dumadi kraton kang winastan kraton Indra Parahasta lah miturut ngendikane Wang Pikulun Bathara Indra ing bisuke negara Indra Prasta iki bakal dadi darbeke satriya kang remen nindakne lelaku traing awriya rembesing maju Yayi tak kira ya mung para Pandhawa mula siadi aja nganggep kuwi Kalamunta mungsuh prayogane kuwi dina iki ayo derekno tindakipun kakang nyaketi sang anyar katon para Pandhawa ngiras pantes masalahke kamukten negara Indra Parahasta yen panjang tak derake dina iki Yayi Jim Suparto lan Nakula sedaya derekno tindakipun kakang monggo kula derek monggo kula derek ora
Praga kluruk rame kapiyarsi lawa kalong luru pandelian jreng kawanan ing semune wetan dan sulaipun martandani yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sak ngisoring gunung ing padesan wiwite bah lanang wadon samya ayahi arti netepi kewajiban Tejo Suleksana tejane satringang nembe prapta ngajeng pundi kang sinebya wingking tigas kawuryan sinten sinambating wewangi Raden inggih menawi paduka dangu kaliyan kula pembayuning para Pandhawa kang Sudyamastani kula pun Puntadewa Raden Puntadewa inggih lajeng ingkang wonten wingking menika sinten menika kadang kula panenggak Kyai Bratasena lajeng ingkang panah menika Yayi Permadi wonten ingkang kembar menika Yayi Tinten kaliyan Tangsih nderek tepan Gladiwayu paduka menika sinten inggih Raden menawi paduka dangu kaliyan kula ingkang rumeksa wana mrentani inggih wana marga ingkang Sudyamastani kula pun Jin Yudhistira menika kadang kula ingkang angka kalih Yayi Jin Dandun Wacana nggih Yayi Susena wondene ingkang angka 3 menika Yayi Kumbang Ali-ali wondene ingkang kembar menika Yayi Jin Nakula Tuwin Sadewa Raden inggih menawi nyadong juga ingkang kedah sedaya lepat kula dalasan para kadang dene menapa kula kumawantun babate wana merentani dialas Samarta menika kula wau ninggalaken Trapsila Tata Krama Udanegara Raden sampun ngantos keladu ati kejeron penampi mboten ateges paduka menika ninggal Trapsila Tata Krama nanging kok menawi kodrating Bathara kedah mekaten perlu kauningan kula menika ingkang tunggu wujudipun wana merentani nggih wana marta sejatosipun menawi dipun sawang menika pancen wujudipun wana gungliwang-liwung namung sejatosipun menika wujudipun kraton ingkang winastan kraton Indra Parahasta ingkang winangkun Pang Pikulun Bathara Indra kula sakadang kinen mranata inggih menika njagi negari Indra Prasta kala wau wondene Pitra dawuh ngendikaken Pang Pikulun Bathara Indra ing benjangipun kraton Indra Prasta menika dumawah dipun tampi kaliyan satriya ingkang ning ciptane remen nindakne yoga brata laku prihatin trae nyawya rembesing maju pramila saking menika Raden saking pamawas nggih mung paduka Raden Puntadewa sakadang jer paduka boten geseh kaliyan para kadang kula Gandharwa ingkang cacah gangsal sakderipun kula masrahaken kraton negari Indra Prasta paduka kula aturi pirsa kang mapan wonten ing sisih kidul menika winastan kasatriyan Jodipati menika papanipun Yayi Jin Susena nggih Yayi Jin Dandutana wondene kang mapan wonten kilen menika winastan kasatriyan Madukara nggih Maduganda menika papanipun Yayi Jin Suparta wondene kang mapan wonten sisih ler lan wetan menika kasatriyan Bumi Rahtawu lan Samodjada menika papanipun Yayi Jin Nakula Tuwin Sadewa pramila saking menika Raden surupanyuwun kula dinten keparing kula masrahaken kraton negari Indra Prasta jakep sak isin-isinipun dhateng paduka Raden Puntadewa sakadang lan kula titip melih menawi paduka benjang kaju menawi Nalindra kula titip nami paduka ngagem asma pun Yudhistira mekaten
sinuwun inggih lajeng paduka nedya tindak dhateng pundi kula nedya wangsul dhateng alam kula jalaran kula sakadang menika nggih kagungan alam nggih menika papan dipun jin ingkang winastan alam kajiman mekaten inggih mengaten ngaturaken gunging nuwun jengkar paduka nderek jengkar paduka samar sinemadan daya dinayan kang riya raharja kula masaken kampekten negari Ngendra Prasta Raden. Samyoncat saking madaning wana maraka semakah babar negari Ngendra Prasta katon ngeglo jangkep sak isen-isene ilang wujuding alas gong liwang liwung dadi wujud kraton endah kraton kang dumadi sarwa kencana mencara mawa cahya kaya ana kraton tiban dadi gegere jagat. Para Pandhawa kang pinandhegan dene putra Dewa lan Bratasena. Pun kaki sing ora melu duweni putra, kowe mung putuku. Bombong bungah rasane atiku sakwise aku nyumurupi tandang ribaning para Pandhawa. Nalika sono tak paringi wujud kamukten alas Monomarta jebul ilang wujuding alas Gumlewang Liwung iki ana wujuding kraton tiban winasan negara Ngendra Parahasta ya negara Ngendra Prasta inggih Kanjeng Eyang bekti paduka ingkang kula suwun pangestu paduka tetepe banyu mili putra dewa lah kejaba saka kuwi rehne babatan wis paja-paja rampung dina iki sira putra dewa jumenenga Nalendra kanggo ngrenggani sumunge kraton Ngendra Parahasta kuwi putra dewa Kanjeng Eyang ngadung ingkang kathah nuwun pangapunten kula ngrumaosi kula bodho balenu jroning penggalih kula lan kula ngrumaosi kula mboten nderek babat mboten nderek rekaos ingkang mbabad kula rak Yayi Bratasena prayudipun Yayi Bratasena ingkang kajenengaken Nalendra piye Bratasena gemang kaya cah cilik wae dipokon ganti ngongkon aku ngrumangsani aku ora iso basa ora iso nyembah ora iso ngajeni ora bisa ndodok karo sapa wae aku kon dadi ratu malah negarane dadi opo akeh padha gugu sak arepe dhewe prayudane putra dewa iki piye to iki kamangka saiki lagi usum-usume wong rebutan kursi rebutan panguwasa lha kok iki kursi mung kari lungguh kok ya maksa ora gelem putra dewa paripaksa jenenge kudu dadi Nalendra negara Ngendra Prasta menawi kepareng paduka mekaten kula namung sumanggih kersa paduka Kanjeng wis salina ana ing panti busana jumenenga Nalendra ganting sandanganmu. Putra dewa wonten trimbalan dawuh Kanjeng Eyang ora kowe tau terus manjing ing panti busana papane busana Kanalendran kowe kok sandanganmu
kaya mung trima mengkono. Saorarane jenenge Nalindra Ratu ya nganggo praba utawa nganggo tropong kencana utawa topong sing kaya pun eyang iki. Nyuwun sewu Kanjeng Eyang piye? Tiyang jumeneng Nalindra menika ingkang baken menika darmanipun menapa sandanganipun. Ayo. Waduh, angel iki. Angel. Puntadewa iki glenak-glenek yen ngendika sakarepane kok ya mentes. Ya wis, banjur prayogane kepiye Puntadewa? Kula remen ngagem sandang penganggo Nalindra nggih sak wontenipun kemawon malah wujudipun sang-sangan ngangrangan kula copot dalasan wujudipun kelap bau dalasan gelang kula mboten kula andi. Ora trima kowe gelem nganggo wujuding mekutha tropong kencana babar tindang boten. Lah kok kowe ngugemi nganggo wujuding gelung keling. Menika kinarya kanggo pengenget-enget. Pengenget-enget piye? Menika gelung keling menika ingkang gelung Kanjeng Ibu Kunti. Tegesipun menawi kula udari wujudipun gelung keling sami kula kemawon sami kaliyan kula wantun ngicali raos tresnanipun ibu dhateng kula enget-enget malih kula sampun boten gadah sinten-sinten gadah kula nggih namung Kanjeng Ibu Kunti ya. Wah mak ratap aku percaya nadyan bapakmu Pandura weruh kahanan wis beda Pak nanging bapakmu Pandura ing swarga mesem ngurupi tandang pribane para Pandhawa anake ya wis aku mung nderek karo kowe Puntadewa. Mula dina iki tak tetepake kowe jumeneng Nalindra mapan ana negara Indraprastha ya negara Ngamarta jejuluk Prabu Sri Puntadewa ya Prabu Darmakusuma ya Prabu Yudhistira. Padha-padha kodrat tumetes takdir wis nekani mbok menawa kodrat pancen ora kena den wiradati sinurung dening Sang Hyang Watu dipasi suwiring angin pancen kodrating Bathara kudu kaya mengkono Puntadewa. Sakwise rampung Brata sinenggone mbabati Wanamarta ya alas ngrentani nyatane pikantuk nugraha negara Indraprastha ya negara Ngamarta. Puntadewa malah jumeneng tak jumenengke Nalindra kanggo ngrenggani sumunge negara Ngamarta. Ngaturaken gunging penuwun kantang pumpami Kanjeng Hyang Kyai Semar tak turi paring dawuh nggih. Nyatanipun sing ruwet sampun udar, sing peteng sampun padhang, sing lara enggal antuk tamba, sing durung oleh rejeki enggal pikantuk dayaning rejeki ya. Sampun tatas tuntas rampung inggih menika lampahan babat Wanamarta dipelajengaken Ndara Puntadewa jumeneng Nalindra wonten negari Ngamarta. Mugi lampahan menika ndayana kesaenan tumrap warga Gong kang mapan lenggah wonten ing kelurahan Tunggul Wulung sedayanipun. Saparipun ngawonten paharjan dinten kamardikan pinaringana rahayu nir ing sambi kala lurah sandang lan pangan datan kantun inggih menika PR Graha Karya Abadi tuwin PT Wahyu Maju Sejahtera ugi PT Bintang Harmoni Sejahtera tetep ngrembaka ing Nusantara Jaya selaminya. Kula Semar saking Gunung Kawi Kakalepat ngadung duka ingkang kathah nyuwun pangapunten ingkang agung. Sak beja-bejane wong lali iki sing beja wong sing ngeling den kanteni waspada. Mugi benjang saged kasambet malih nuwun.